Yo, yo. Halo, lah. Iki jenenge acarane wong Jawa ya. Iki adol Jawa, tujuane gen lah mantu kuwi regeng, rejo. Pokoke intine kabeh apik ngono lho. Apik ya. Iki tradisine wong Jawa. Ditonton ya iki. Lho rame to lho. Wis do kaya ora tau ngombe jawet kok lho. Jane ora ilok wae. Ngingeti seneng aku nek ngene iki. Tuku. Aku ora ndek duit, Duitnya bok mas. Aja. Wes aku tak orang ngombe mas wes. Mau aku. Piye mas rasane mas? Lagi ora enek ampase. Ampase mbok. Ora enek ampase. Ampase ning ngisor. Ora di ngene. Iki tandukne oleh lho iki. Nggih, kok ngene Mas. Nah, ngono. Nih, Pak lagi. Iki Pak Sugeng iki piye rasane? Oh, enak tur gurih legit. Sapa sih? Ya Pak ora takane kok Pak. Hop. Piye mas?